ya nak. Mas, halo. salam-salam kagem Pak Wartoyo. Oh, juragane kain saking Masaran. Juragan kain saking Masaran. Sing ana si Bulga kuwi to. Nggih. Terus kagem tukange kain, Mas Min. Mas Min. Nggih. Sugeng melihat ngono Mas. Apa sih? Mersani lumantar. Streamingnya Duta HD. Melihat kita ini loh, terutama Mas Uncek. Nah, wong karemenan iki Mas Uncek. Mangke nyuwun tembange bocah gunung. Mari kangen. Bertangga bareng kok lali. Yo Pak Wartoyo Masaran to. Maksudnya masalah ning usahane si Bulga. Ya semoga-moga ki pinaringan keselamatan, sehat. Nah, amin Mas. Sumatera kan lagi kena bencana ya moga-moga ora tekan gone Pak Wartoyo. Ora, selamat. Kita terus ke. Ayo. Mangga. Atur salam-salam katur para kadang-kadang awake dhewe ingkang kepareng rawuh seniman-seniman kondang kaloka kados dene Mas Aris Kombo menika MC kondang kawentar ing Laladan Trasaba Mas Aris Mas Kitrek Mahendra ya ingkang kepareng rawuh Mas Trek kedalu Pak Aris oke kok dengaren iki saged jagonge ora kepayon to Mas karo dulure awake dhewe biasane gathekamu angger nyambut gawe. Sapa? Mas Garing Tralala. Ndi? Menika ingkang kepareng lenggah wonten sak leripun Mas Trek ngagi kaca tingal. Nah, kae lho Mas Tralala. Oh, Garing ki ra dandan ngono kae to? Heeh. Oh. Ayo diwarsa. Sugeng lelenggahan. Lanjut ya Mas. Tenan ora. Kepati hamba malam minggu kuno solo pancen rame
Matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan Dek Leni kalian Dek Ina ingkang kepareng ngaturaken pisungsung lelipur.